Wayang Purwo
Ndi sing jenenge Gandamana. Lek mau mripatmu gatekno gobokmu. Aku Gandamana. Jebul kowe. Iya. Kowe sapa? Ratu Mbata Salimbak Prabu Surya Kupala. Gandamana, ulungna Drupadi dadi putri Boyongan yang perlu dadi garwaku. Langkah ana pangkiku. Iblis lanat kowe. Mudane Kakang Prabu Surya Kupala Surya Wasesa arep apa ulungna ulungna Drupadi yo edian Gandamana kowe. Ratu picek. Yayaan sapa kowe? Tekon karo aku. Prabu Kukila Prakoso. Ngerti? Kukila Prakoso, ngerti kowe? Burung ngerti. Ora ngerti takon migut. Yo! Hei, Gandamana! Gandamana!
Yuswo Ardhata Pitana. Buka purwaning carita, caritane kang ringgit purwa, purwanira carma walulang kang kinorek tinatah sinungging rine kajanmo. Jamanira para wali olah mangolah raing agama gemaning budi luhur. Kelir gnelar pindhane jagat gumelar. Gelare awarna putih, putih ingkang mengkusu rasa suci. Tekesi jagat iku sipate suci tatan kalepitan ing dedusan. Anane dosa merga saka apa kale manungsa. Blencong minangka pepadhang pindhane obaring jagat. Surya Candra lan Kartika gedhok keprak ibarat keketeking jejantung. Pradangga gending lan tembang dadiya gegambaran ing awrit bungah kalawan susah. Dalang minangka dutaning Gusti anyolahaken wayang. Wayang werdine wewayangan gegambaraning urip lair lan batin ala becik bener luput pramila. Gegambaraning carita sedalu yektine ya mung loro ala kelawan becik sing becik tinulata. Kang ala sing kirana. Sapa sing disiki ala ing kono wah yune bakal sirna. Sirnane wayang rampung kukut lumebu ing kotak tanpa beda menungsa. Mung bedane yen wayang mlebu kotak sesuk bisa dianggo maneh, nanging yen to menungsa wis mlebu kotak bakalan tuk pengadilan suci saka Gusti kang murping dumati ngunduh wae ing pakarti liding dongeng. Ya ing kono mau menungsa bakal ngerti lan weruh derajat pangkat bondo donya raji. Sing aji kejaba amung amal saleh budi pekerti kang murakapi marang sesami. Anenggih pun dita kang kae kuwi dosa purwa eka sawijadi luwih dosa 10 purwa wiwitan senadyan. Kata tita ing dewa ingkang kasungan ngakoso sunengging pertiwi kapit ing samut droloyo kata ingkang samyang gono raras. Parandiri datan kati ingkang ginupit ing mangkia nenggi gumelaring projo pancoloradyo. Yo pancorno yo cempolorjo. Pramila kenari pambukan ing carita karana negari Pancala negari kang ageng tur inggih agung. Dasari ayem tur inggih hayop. Pramila sinebat negari ageng karana jembar tebane gedhi wulu pametune pinter-pinter kawulane. Kang sarta lumintu penguripane. Negari Pancala dumadi saking daratan lan samudra pramila sugih supitan sungapan kang sarta bandaran ageng. Ora mung tani kang samya angolah tetanen mungkul atul menyang tetanen yen ora ngolah pasiten teman bumi cengkar dadi subur lemah krasak dadi mawur satemah apa kang tinandur sempulur tangkar tumangkar kawuryan dadi pari pola wijo tuwuh ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane ora aja kaya pitik iwen ginelar gelar ing pangonan. Datan ana kang cinancangan lamun wanci serap surya padha bali mring kandange dewi-dewi. Narika semana datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang labet tebih tindak durjana juti. Yen wanci ratri kapir nglamat-lamat swarane puji sesanti marang Gusti kang Maha Suci. Mratandani kalamun to kathah ingkang samyong rasuk agami. Senadyan to warna-warna agamane beda-beda tata carane nanging tetep nyawiji kajen imajinan daya dinayan mong kinemong datan ana cacat sinatat datan ana kang rumangsa bener pribadi karana panembah lan pangibadah mono mujudake rasa syukur marang Gusti kang murping dumadi dudu gegaran rusak ing bebrayan. Wenang kene dapno lah sinten to ingkang kangge praja Pancala mapan utawa pilahane dewi-dewi. Yen buta raseksa kethek pragusa pendhita peparap. Dewa wisik lamun ratu wenang ajejuluk. Sinten to dasa namani rada 10 nama mestani. Dijuluk Sang Prabu Drupada ya Sang Prabu Anom Sucitra.
Narendra mahambek para marta anggung kinasihan para dewa kinamulen para widodari kinacek samaning ratu. Luhur dateng ngungkul-ngungkul andhaptan kasoring sesami. Apa tala labraning Sang Nata sung boga wong kang nandhang kalupan angsung warih, wong kang nandhang kasadan asung suka marang kang nandhang prihatin. Yen to genungung wiyaring jajan luhur keprabon pamekaning ratu Sratri Tanana Pedhoti pinunggal kagawe carita. Nalika semana nujare Respati manis Sang Bumi Nata kepareng miyos sinuwa kang sing inggil benatura tur kang dampar kang kinaripit ing kencana pinate ing Sutyana Warna. Lemek babut perang wedani sinebaran. Sari-sari kongas gino ding widolisah cepat kasturi. Denayap sang janing para biyada katanggung manggung Joko Paloro-loro. Ingkang sanyong ampil upacara keprabun banyak dalang sawunggaling. Harda walika kacumas di panggung ingkang sarwa rukma kinebut alaring manyura kanan kiring. Kongas gandaning Sang Nata pindha perayangan belabar dumugining pamurakan. Tembene kang amulat jeneng sifat kamanungsane panjayah Sang Hyang Bathara Indra Angejawantah dinayang bayang sagunging para hapsari kaswargan. Arep sidhem permanem. Tanana banek kewalang alisik suket godhong kayu tanobah. Samirana dataru mampah. Ingkang kabiyasa mung cengpeng singkok lan jalan kang nyuluring taratak binarung. Suwarane Kyai Abdi dalem kriya gendhing mewah kemasan. Saat kabar ngicat boten pating karang kelang pating karang kering sam yang mbak gantulur madya ragamu yasin keping penanggilan. Lah sinten wengi keparing lenggah mung bingayun punika ta warnanipun arayi nata kares kadangipe. Satriya Mandira Jajar ingkang kekasih Raden Harya Gandamana. Gagah perkasa godhek wok simbar jojo dasar dedhek piteksa Wiratama sekti mandra guna jayeng prawiring ajurit. Datan kantun putra Pancala ingkang wuragil satriya ing kadipaten ingkang kekasih Raden Trusta Jumena. Bagus warnane wingit pas semene wimbuh bangkit hamomong sakmeng pola kawula tasih. Pamungkasing pasiban marangking Pancala Sarkyana Patih Trusta Kaetu. Ing wuri pepak andher sagunging pola wadya pola ingkang samya sumewa bludak dumuging tata karambat jejel riyel arat pitum pandengkul kae tanpa selo labet saking kengkang samya amara sibo jroning pasewakan Sirna Nata ing Pancala Prabu Drupada esmu cuwa ing panggalih dumateng Lekasira ingkang rayi Dyan Gandamana ingkang ngamontenaken sayembara perang kinarya sarana pamilih jatuh kramani roku sumaning ayu Dewi Drupadi. Teko kaya tomeng kono pangluitan yang wardaya Sang Nata ingkang dereng kawijining lesan. Thank you.
putri tino ning pasewakan Kusono Sukto Manik Warno Sedak Putri Teng Bujono Sepak Putri Teng Bujono yang panjrah kang sarwurukmu Perenggeng manik Marawata Bra Prabanya Tumirat Kenyaring kejo wiweran lir kilat sesiring langit mawe tekondo mrek minging katyuk maruk omondo Saparan mangambar kongas ngepet di pasewakan Saparan sakit Mangkyo darajating praja kawuryan wus sonyoruri
Rurah pangrahing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti sarejana sujana kelu kulun kala tida tidem tandaning dumadi artane ngradening karo panrupe to ing Ratu neratu tomo patie pate rinwe pranayaka tias raha raja pungung panekare becik-becik sarandene pantati pungung paliyasing kala bendu saya antara rupi tokang ngeribeti ong beto-beto haratane wong sak negara oh, kata tangi-tangit siro siro kang parameng kaya
kawi kawi leting tias do kita ke taman ing rewi rangi dene ngupaya sandi sumaruna hanarawung pangimur manuhara met pamrih milik pakule temah sirna ing karsa tanpa weka Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pepunden kula ing mangke prapteng delahan inggih Koko Prabu arayi para nglenggana ing reh kalpatan menika dosa menapa ingkang kula sandang sarta pidana menapa ingkang badhe dumawah ing jasad kula Koko Prabu ya jagat diwa petoro ya jagat tangis tungkoro jiwang sukmo mangaduwih mugo ngayomono sagung poro dasik gondomono wonten timbalan iki ngadhewu Koko Prabu sejatine si Adi ora luput sira ora luput nyayi mbok menawa pun kakang sing durung dungkat apa kang sira karepake ing atase panjenenganing sun iki kepengin bakal ngupaya jatu krama priya kang bakal mengku kelawan kulunanira Sidrupadi Gandamana pangajaping sun ingsun ora mawas apa kuwi traing kusuma apa kuwi narendra apa kuwi brahmana apa kuwi wong sudra sampali nanging yen to pancen wis dadi katresnane Sidrupadi bakal tak nilakake Gandama pun kakang ora milih janmo sapa wae jalaran pun kakang ngerti Gandamana katresnan kuwi peparinging Gusti tresna kuwi suci nanging jebul tinemune tiba kosok dalen lire mbok menawa si Adi duweni panemu liya pun kakang uga nglenggana pun kakang nglenggana sapa wae kudu bisa nampa panemuning liyan jamane jaman tinarbuka mula Gandamana mbok menawa pun kakang sing durung dungkat apa sing dadi gegebenganira prasajakna sira duwe karep apa ing atase pamiliing jatu krama wae dadak mbok sranani nganggo peperangan aduta sing balung weleting kulit sing tak sumelangake Gandamana iki suduk gunting tatu loro tegese mengkene yen kowe menang mungsuhmu nganti cilik lara gedhe temekaning pati wong pancala nyandang dosane yen to nganti kowe sing kalah cilik lara gedhe nganti temekaning pati aku kelangan sedulur Gandamana iki yayi sing sak temene ngribeti penggalihipun kakang coba Gandamana apa sejatine ingkang dadi wigatine sing isih mbok singetakeno tlenging batinmu lir sapating sun kang tumiling
angulati puspito kang edem. Endah ing warni midring taman an non sekar warasiki ku menyuting tias boyoto jatuh komo Koko Prabu kepareng ngunjuk atur. Yo, matur ya, Ji. Inggih. Persajan iki mawon Koko Prabu. Pramila kula gadahi trekah ing kados ngaten menika. Kula gadahi pemanggih sarta kula gadahi petang. Kula kepingin sanget inggih menika negari Pancala menika supados nggadahi prabawa ingkang ageng sarana anggen kula ngawontenaken sayembara menika. Mengko dhisik sira kepengin ngreksa kawibawan negara Pancala, inggih supados sampun ngantos narendra manca negari menika ngenthengaken dumateng bobotipun tiyang Pancala. Tiang Pancala menika nggadahi atek-atek ingkang jejeg. Nggadahi kekiyatan ingkang rinangkup. Sak boten-botenipun ing binjang. Sak surutipun Kanjeng Koko Prabu tuwin kula. Priya ingkang badhe jatuh krama pun Drupadi menika wonten petinganipun. Boten dipun pasakaken wong lanang sebinggal loro menika mboten nanging estu-estu satriya pepetingan sak mboten-mbotenipun nggadahi kadigdayan kadigdayanipun saged nglangkungi kalian kula gesang kula sak wetahipun kula sramakaken kangge ngreksa kawibawan negari Pancala. Mengko dhisik yo iki ingsun bisa nampa adek-adekmu mangkono ingsun bisa nampa nanging Gandamana sak ngertiku kowe kuwi wong digdaya kadigdayanmu ki ngedapi-dapi gurumu kuwi swargi Prabu Pandhu Dewanata Jayaji Kawijayan kabeh sing mbok gulang kuwi peparinge Prabu Bu Pandhu Dewanata kuwi gurumu ya klebu guruku nalika semana. Lah saiki sapa sing arep ngalahke kowe? Moko sing iso ngalahke kowe kuwi mung Prabu Pandhu, moko Prabu Pandhu wis ora ana. Lah nek ora ana wong ngalahke Gandamana apa kelakon Drupadi iki dadi prawan tuwa ngono. Lah eneng kene iki Gandamana sing dak semlangake rak iki Yayi. Mangger miyen Koko Prabu. Sampun sangat-sangat angin paduka diwak-diwakaken dumateng kasekten. Kasekten menika pirantos sak lebetipun gesang. Kula aturi inget tiyang sugih wonten ingkang nglangkungi sugih, tiyang pinter wonten ingkang nglangkungi pinter. Sak nginggilipun langit menika taksih wonten langitipun malih. Yo aku iki ratu wejangan pupung krungu wong akeh ngene iki. Inggih mboten ngaten Koko Prabu. Sedaya mereka namung anut kadewasaning kudrat. Kula aturi pitados siji pesti loro judo telu wahyu.
menika kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu mboten ngertos menawi sampun wancinipun jawata menika dumugekaken pesthi jodhonipun pulunan kula pun Drupadi. Tartantu menika mangke wonten tiyang ingkang badhe ngasoraken kadigdayan kula. Mboten ketang tiyang sudra sampali jumbuh kaliyan pangandikanipun Kanjeng Koko Prabu. Sopo wae kena bakal mengkupu traku Drupadi ora pilih-pilih. Lah milanipun kula ingkang gadhah pemanggih ya sapa wae nadyan ta wong sudra sampali iso ngalahake Gandamana. Lah ya kuwi pesthi judune Drupadi kuwi mesti wong pengpengan. Ngaten nggih mawon Koko Prabu. Rire sarta pawonuting ranu tersingkar saning sun dening kanyut manis lengiro goti roning kamal mirah ing sun pong esmi rodo inguni cidhatagung ing armada sajroning aguling dereng purna dene rasa nyoba raos miyak ingkang samya sumewa praptanira duta saking negari ngastina Rkenyana Patih Harya Sengkuni repepeh repepeh minggah pendhapi akarya kagyat ingkang samya mulat arum-arum pongas kang sekar gadung
yang Sri Gading Rerengganing Taman Sari Ong Permak Orang ingsep sarining Brengeng pindo Pucining Pramono Karyo sengsem kang tumingal Nun amit pasang kaliman tapi sinapeto ing ilo-ilo tinepih nosiku dendane ngupatara sinuwun kula ingkang sowan dawas padhake ingkang prapto iki kaya patih sengkuni patih sengkuni padha kanthi karaharjan praptanira kawula nuwun nek meninggi awis saking berkah pangestu paduka sinuwun pancala araharja pisuwan kula pangabekti kula katur sinuwun yo Sengkuni pangabekti mu tak tompo akarya suka marmataning tiyas ingsun. Kono-kono prayo gakno lenggahira Yai Patih nok-nok dari ngislaken dawuh paduka sinuwun. Yai Gandamana wonten dawuh Koko Prabu. Mbagekno tamu sing lagi rawuh iki. Boten sampun. Kula boten bagiaken kemawon. Oh ngono inggih. Ora dibagekke ya ora paten. Aku wis krasa nek ora seneng karo aku. Aja meneh kok. Mbagekke wong aku teko ngulatke we ora.